Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah hamdan katsiran thayyiban mubarakan fih kama yuhibbu rabbuna wa yarda. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. اللهم صل وسلم وزد وبارك وأنعم على نبينا وحبيبنا ومولانا محمد صلى الله عليه وسلم wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin, amma ba'du. Alhamdulillah, kita bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala bilih wonten ing dinten niki, saat niki kita tasik diparingi kemudahan karo Allah Subhanahu wa taala untuk beribadah kepadanya. Makanya supados kita niki saged menggunakan nikmat dengan benar dan menggunakan nikmat dengan baik sesuai yang dimau oleh Allah, niku kedah kita niki minta nikmat susulan. Apa itu nikmat susulan? Allah bimbing dengan nikmat itu digunakan untuk ibadah kepada Allah. Enten tiyang ingkang sehat, sami kados dhewek ngeten iki. Waktunya juga banyak. Kesempatan-kesempatan untuk mengambil kebaikan itu diberi oleh Allah, tapi tidak dimudahkan. Artinya Allah tidak membimbing dia. Mulane benjing teng akhirat niku ada beberapa pertanyaan sehubungan dengan umur, sehubungan dengan jasad. Enten tiyang saya dikai sehat bertahun-tahun, mungkin 40 tahun, mungkin 50 tahun, tapi yang digunakan kepada Allah hanya beberapa tahun. Mami dalam sehari niku kita nggak ada waktu berapa? 24 jam. 24 jam kita sehat. Meripat kita normal, pendengaran kita normal, semuanya normal. Rezeki lancar. Terus Allah meminta dalam sehari ini ku berapa kali? 5 kali. Kadang-kadang permintaan Allah 5 kali itu untuk dirinya sendiri, untuk orang itu sendiri. Niku tidak dipenuhi. Tidak dipenuhi. Karena apa? Karena Allah memang lagi membuat sulit dia. Mulane kita niku kedah njaluk nang ngone Allah. Aja dumeh sehat terus sembarang iso dilakoni, belum tentu. Belum tentu. Makanya sehat disyukuri. Sehat niku perlu disyukuri. Iso ibadah disyukuri. Terhindar dari musibah disyukuri. Waras tekone lara disyukuri. Dan banyak syukur-syukur ingkang kedah kula panjenengan sedaya iki bersyukur. Termasuk duduk di majelis ini juga kita perlu bersyukur. Gitu. Insya Allah begini ki kita lajengaken ngaji bareng kita Kitab Tauhid. Ini mboten salah, pertemuan sebelumnya niku membahas tentang an-nadru li ghairillah. Nggih. Nadar kanggo sakliyane Allah. Nadar. Tesih eling nadar iku apa? Nadar iku apa, Pak? Pun mboten eling. Minta sama Allah agar ilmu itu nempel. Dan ilmu itu seharusnya diikat. Anak-anak itu bawa buku. Itu mengikat ya. Alhamdulillah. Oh, tidur nggak boleh. Jangan tidur. Jangan bertelekan. Bertelekan itu ngeleyek saenake dhewe, ngono ora oleh. Iku jenenge ora neges dari wong Jawa. Sing metendeng. Kalau wingi sampun kita jelasaken bilih nadar sakliyane kanggo nang Allah itu masuk syirik. Masuk syirik. Lan nadar niku kedah dipenuhi. Nek nadare bener. Nek nadare gak bener, gak usah dipenuhi. Gak usah dipenuhi, gak usah dilakoni. Aku nadar ngene, kapan anakku lulus ujian, wedhusku sitok iki tak beleh nang Surowiti, gak usah dituruti. Itu nadar yang salah. Masih dalam bab ingkang sami dibahas kalih mualif, al isti'anatu, isti'anah, wal istighosatu, wal isti'adatu li ghairillah. Dadi mari nadar iku isti'anah. Isti'anah iku tolabul aun. Golek pertolongan. Golek pertolongan. Isti'anah golek pertolongan. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Golek pertolongan. Nek kita niku golek pertolongan, berarti kita butuh ditolong. Nggih napa mboten? Butuh ditolong. Wal istighosatu berdoa. Bermunajat meminta. Istighosah iku konotasine luweh condong supaya dicabut balai. Dicabut hal-hal sing madorot. Bencanae supaya nanti diangkat karo Allah, iku istighosah. Berdoa dalam hal meminta agar bencana segera dicabut. Wal isti'adah, jaluk perlindungan supaya dilindungi, supaya diselametno, li ghairillah kanggo sakliyane Allah. Oh, kanggo sakliyane Allah, marang sakliyane Allah. Jadi jaluk tulung, berdoa, golek perlindungan marang sakliyane Allah. Niki mangke dibagi. Dipun sebutaken kalian mualif rahimallahu taala, al isti'anah iku tolabul aun. Golek pertolongan. Golek pertolongan, nek kita niku umpami sepedahan, bane mbledos. Nggih, bane mbledos utawa bane mbrobos. Munggah nek perupa kono. Golek tulung supaya dibantu nyurung sampai tekan dhuwur, mergo tambal bane nek ngene kidul. Niki yang golek tulung. Tapi yang kita bahas ini bukan golek tulung sing model kados ngeten. Makanya nanti itu akan dijelaskan enten beberapa yang kita itu minta tolong yang masuk dalam kategori syirik. Istighosah kayak ngoten. Isti'adah. Jaluk perlindungan. Nek kita niku terancam bahaya, umpami enten perampok mengincar harta kula, harta panjenengan sami. Mergane donyane akeh, omahe magrong-magrong, nggih. Donyane nampak wis gak iso ditutupi maneh saking akeh, mengundang orang-orang jahat kepingin ngerampok. Kita minta perlindungan. Minta perlindungan kepada polisi umpamanya. Lah, perlindungan yang kados ngeten iki dibenarkan. Karena memang polisi bisa melindungi, rampok iso dadi wedi. Wah, kono dijogo karo polisi, satpame polisi, ngarep nguri, loro-loro. Nah, Isti'adzah golek perlindungan. Ad-dalilu anna hadhil umura salasata. Salasata. Dalil ing atase perkara niki niku masuk bagian atau dibagi tiga lan niku termasuk ibadah. Jadi isti'anah, istighosa, isti'adah niku ibadah. Niku ibadah. Isti'anah wonten Al-Qur'an, iyyaka na'budu. Dumateng panjenengan ya Allah kula nyembah. Wa iyyaka lan dumateng panjenengan ya Allah nasta'in kula nyuwun pertolongan. Maka ini ibadah. Jadi jaluk tulung niku termasuk ibadah. Dalam hal kita minta tolong, sing pertolongan kalau mau memang hanya Allah yang mampu. Selajengipun istighosah. Allah Subhanahu wa taala dawuh, id tastaghisuna rabbakum fastajaba lakum. Ilingo terus ya Allah. Tastaghisuna padha njaluk perlindungan, nalikane njaluk perlindungan sira kabeh rabbakum ing pangeran sira kabeh. Fastajaba mongko ngabulno sapa Rabbmu lakum marang kowe kabeh. Artine perlindungan ini mangke dipun jelasaken setunggal-setunggal, perlindungan yang bagaimana yang dibolehkan kepada manusia dan perlindungan yang bagaimana yang tidak dibolehkan kepada manusia, kepada makhluk. Terus isti'adah. Isti'adah niku njaluk perlindungan, sing perlindungan kala wau ingkang kula sebut kala wau jelas-jelas perlindungan iku hanya Allah ingkang mampu memberikan perlindungan. Kados wonten ayat Al-Qur'an, qul a'udzu birabbin nas. Dadi ngucap aku berlindung marang Tuhane menungso. Ma'asyiral muslimin. Perkara ingkang kados ngeten iki nek kita mboten hati-hati kadang terjerumus. Terjerumus. Mulane tauhid itu dakwah inti. Seseorang mungkin sholatnya gak pati apik. Sholatnya gak pati bener. Akeh kekurangan di sana sini. Amalane sek gudang nok kono kene. Tapi jika tauhidnya lurus, harapan masuk surga niku sangat besar. Wadal kepengker kan kula sampaikan enten kartu bitoko niku. Kartu yang ketika ditimbang nalikane isi bumi, bumi saisine 7 lapis, langit 7 lapis saisine ditimbang terus diletakno tengene sebelah niku la ilaha illallah ma'alat bila illallah. Miring nangone la ilaha illallah. Artinya la ilaha illallah bener, tauhid bener. Hukmul isti'anatu wal istighosatu wal isti'adatu bi ghairillah. Hukume njaluk tulung. Ndonga. Ndonga niku kan njaluk ya kan. Lan njaluk perlindungan sakliyane Allah niku tanqasimu ila qismain, dibagi dadi loro. Dadi njaluk tulung, njaluk donga, macam-macam doa sing ditujukan kepada yang minta didoai wau niku enten loro. Hukume enten loro. Setunggal jaizatun, oleh. Jadi ditangkap baik-baik. Jaluk tulung, ndonga, jaluk perlindungan niku hukume enten loro. Setunggal oleh. Idza sing oleh iku nalikane tawaffarat surutu wa hiya arba'atun. Sing oleh mau nalikane terpenuhi syurut, syarat-syarate. Lah, syarat-syarate niku arbaatun, ana papat. Ndonga sing oleh gitu. Sing oleh iku syarate ana papat. Syartoni muta'alliqoni, syartoni muta'alliqoni, syarat loro sing genten kantil, muta'alliqon, gumantung, saling berkaitan. Syarat loro ini gak iso dipisah. Dipisah salah sitok, hukumnya beda. Dari syartoni muta'alliqon bil amril matlubi, kelawan perkara kang dituntut. Al istighosati wal isti'anati wal isti'adati. Dituntut rong perkara sing kudu kantil niki kudu ana nok nggone isti'anah, istighosa lan isti'adah. Bingung? Engko gak bingung kok. Siji, syarat sing kudu dipenuhi setunggal niku kudu terpenuhi loro sing gandeng. Loro gandeng. Niki oleh, niki kapan niki ku gandeng. Setunggal, ayyakuna min khosaisillah. Alla yakuna min khosaisillah. Niki gak termasuk kekhususannya Allah. Niki boleh minta tolong, berdoa, jaluk perlindungan, tapi gak kekhususan milike Allah. Contoh, kalau aku kalau paringi contoh setunggal, jaluk nyurung sepeda motor. Niki gak kekhususan Allah. Nalikane tiyang niku ape mindah gubuke, njaluk tulung tangga-tanggae, "Ayo ewangi genjong, tulung genjong gubukku." Niki boleh. Tapi ketika sudah masuk ranah sing itu khusus Allah mawon sing mampu, maka hukumnya beda. Hukumnya beda. Contoh, jaluk umpami, saliyane Allah supaya diangkat penyakite. Niki kekhususan Allah. Boten saged kita minta tolong dateng makhluk. Boten saged kita minta tolong, minta perlindungan dateng makhluk. Niki kekhususan Allah. Ya Allah wahai fulan, wahai batu, wahai jin, wahai setan, panjangkan umurku. Niki kekhususan Allah apa boten? Kekhususan Allah. Berarti meminta sesuatu yang bukan kekhususan Allah niku jais, boleh. Minta dateng saudaranya, "Tolonglah bantu-bantu aku begini dan begitu," boleh. Tapi kalau itu sudah wilayah Allah, kekhususan Allah, monggo hukumnya berbeda. Lah, minta tolong dateng makhluk niku kedah ayyakunal makhluqu qadiran alai. Supaya ayyakuna, ndaklah al makhluqu, makhluk niku qadiran alai, mampu nolong. Lah, nek misalkan niku kekhususane Allah, gitu. Tapi makhluk dimintai tolong. Makhluk dimintai tolong, tapi piyambake mboten mampu. Artinya begini. "Tolong ya, aku jupukno opo-opo sing gak ketok." Misalkan guys, gak ketok. Niki makhluk gak mampu. Apa gak ketok iku? Jadi harus si makhluk ini mampu. Niku boleh. "Gak ketok nek jupukno aku barang nok kono, aku ngimpi begini dan begitu." Niki gak boleh. Karena makhluk gak mampu. Sampai tenggene ngriki bingung. Mboten ya? Mboten bingung. Jadi isti'anah, jaluk tulung, istighosa, dongo, isti'adah, jaluk perlindungan supaya selamat. "Ya Allah, aku ape berangkat nang Malaysia. Berilah aku perlindungan." Maka perlindungan ini hanya Allah yang mampu. Tapi nek dewek niku jaluk perlindungan, "Wahai Mbah Dukun, aku ape nang Malaysia, lindungi aku sampai di Malaysia." Gak mampu itu dukun. Maka permintaan yang seperti ini dilarang. Jadi dua syarat sing disebut. Pertama, syarat itu harus gantung, harus gandeng. Pertama, tidak kekhususan Allah. Nomor kalih, makhluk itu mampu. Kalau nggak mampu, jangan dimintai. شرطان متعلقان بمن استعيذ أو استعين أو استغيث به. Syarat sing nomor loro, tiang niki mampu memberikan bantuan, mampu memberikan pertolongan, mampu memberikan perlindungan. Lah, tiang niki memberikan perlindungan, tiang sing memberikan pertolongan, tiang sing memberikan bantuan, niki syaratnya juga dua. Nomor setunggal أن يكون حيا, tiang niku kedah isih urip. Paham kira-kira? Gak paham. Kita niki syarat sing jais iku ana papat. Sing oleh njaluk bantuan nanggone menungso niku. Nanggone makhluk. Iku oleh. Persyaratan sing kita jaluki niki wau bukan kekhususan Allah. Ya, wahai fulan, aku kekno rezeki, gak boleh. Gitu. Wahai fulan, kekno anak, gak boleh. Wahai fulan, kekno bojo sing ayu, gak boleh. Karena itu wilayah Allah. Tapi permintaan yang dibolehkan niku permintaan sing menungso iku mampu. Jadi أن يكون المخلوق قادرا عليه. Dekne niku mampu bantu. Niku boleh. Kalau nggak mampu, mboten asal. Gak mampu dikongkon, aku iku ngipi, ndone gua kono ono ngene, tulung jupukno. Ndak bisa. Wahai fulan, aku kekno rezeki, nggak bisa. Lah, nomor kalih, kita niku dibolehkan meminta bantuan kepada makhluk niku boleh dengan syarat mana? Syaratnya loro, gantung. Kudu menungsane urip. Gitu. أن يكون حاضرا, menungsane kudu hadir. Kula njaluk bantuan tiang, kecuali nggih saniki enten zaman canggih, terus di napa niku, di email. Di email. Tolong, aku punya konco nang Sulawesi, tolong gawekno ngene. Ini ma'ruf. Tapi misalkan sesuatu niku gak iso kecuali dia tidak hadir, kecuali harus hadir. Wah, aku duwe konco nang Sulawesi. Iso bantu ngene iki, bantu apa? Nembok omah. Nah, pertama, ketika kita minta bantuan kepada orang yang di Sulawesi, dia harus hidup. Dia harus hidup. Kedua, karena bantuan itu tidak mungkin dilaksanakan oleh orang yang di Sulawesi kecuali piyambake hadir. Jika ini, maka, Bu, boleh. Menawi mboten niku mboten saged. Mulane kadang kan kita menemukan isti'anah, jaluk tulung عند القبر. Jaluk tulung nok sisine kuburan. Mbah Wali fulan, uripku melarat pirang-pirang tahun, dagang rugi wae. Mbah Wali. Gitu. Kadang-kadang minta tengene kuburan, minta kesembuhan. Kula niki pun loro setahun, 2 tahun, 3 tahun, gak waras-waras. Mbah Wali, panjenengan paringi kula sembuh. Padahal wali itu mati, matinya sakit. Si wali itu matinya sakit. Tapi tiang meminta ke situ, minta pertolongan, minta bantuan supaya disembuhkan. Dari sisi niki mawon sudah terbantahkan. Niki keliru. Niki keliru. Jaluk perlindungan datang benda-benda yang dikeramatkan. Kalau niku pun kula bahas napa mboten, Pak Suhada, tiwala. Jimat-jimat, akik-akik. Siapa yang ada di jimat itu? Siapa? Jin. Siapa yang ada di keris-keris itu? Jin. Dan jin korin sing menemani diri kita niku asale kafir. Asale kafir, tergantung. Andai kan jin korin yang ada di tubuh kita itu muslim, mungkin kita ini condong kebaikan mawon. Karena kafir, yuk ngejak sih gak bener wae. Makanya kata Syekhul Islam Ibnu Taimiyah, jin korin itu kebanyakan kafir. Jin sing enten tenggene awake dhewe niku. Perlindungan yang diminta kepada benda yang dikeramatkan. Nek puniki yang terjadi, maka dipun sebutaken masuk dalam kategori meminta pertolongan, meminta bantuan, dan meminta perlindungan yang masuk syirkiyah, syirik. Niku idza takhallafa ahadun syurutus sabiqati. Sing tiang niki gak ono songko syarat sing diterangno mau. Iku masih syirik. Jadi jaluk rezeki, sing rezeki mau siapa yang punya hak memberikan rezeki? Ar-Razzaq Dzu Quwwatil Matin. Allah itu dat yang memberi rezeki dan maha tangguh. Siapa sing iso ngekek rezeki? Gitu. Mboten enten. Tapi mereka meminta pertolongan kepada benda, kepada kuburan yang dianggap keramat, dan tidak ada kuburan keramat dalam Islam ini. Terus keramat itu apa? Mulane Rasul alaihi salatu wasallam mewanti-wanti dateng kula panjenengan sedaya, khususnya ibu-ibu, kenapa kok dilarang? Nek kapan niku mendawamkan sering nang kuburan. Karena dekat sekali wasaitu ila syirki. Ndadekno pengantar marang kesirikan. Apa maneh kuburan-kuburan sing diistimewakan. Dan kebanyakan zaman saat ini kebanyakan di mana-mana yang lagi populer niku meminta wasilah perantara kepada kuburan-kuburan yang dianggap keramat. Padahal andaikan kita niki mau jujur, gitu. Kula niku sempat rodok kepingin wero. Kula ningali niku ini kejahatan luar biasa. Dalam satu wilayah, dalam suatu perkuburan, niku enten kuburan yang dikeramatkan. Dikeramatkan. Sing kuburan niku dihias yang semuanya niku menerjang syariat. Dikasih nama, niku kan menerjang syariat. Dibangun niku kan menerjang syariat. Dikasih lampu juga menerjang syariat. Kuburan yang satu ini diistimewakan, semua kupung di sini. Di sebelahnya kata kuburan. Dan kuburan yang kecil-kecil itu mungkin di situ ada ahli jannah. Tiang ingkang ahli surga. Tapi kuburan-kuburan kalau mau nggak dihargai. Diinjak-injak, digawe makan nang dhuwure, digawe lese-lese turu. Ini fakta, Pak. Nah, ini diantara ketika kita itu sudah salah ya melakukan ibadah. Allah Subhanahu wa taala wonten Al-Qur'an. Suara masuk lagi. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Wala tad'u, lan odo nyembah sira min dunillah saking saliyane Allah. Ojo nyembah, ojo ndonga, ojo njaluk saliyane Allah. Ma ing apa-apa la yanfa'uka kang bisa paring manfaat ka awakmu. Ojo njaluk, ojo memohon apapun bentuknya dari Allah. Nang apa-apa sing gak iso ngekeki manfaat. Wala yadurruk lan ora bisa paring madorot. Gak iso nambahi awakmu tambah loro, ya gak iso nambahi awakmu tambah ciloko. Fa in fa'alta mongko lamun nglakoni sapa awakmu, fa innaka idza minad dzalimin mongko sak temene awakmu termasuk wong-wong sing dolim, mendolimi dirinya sendiri, mendolimi syariat Allah, mendolimi Allah. Mergi ingkang layak dipun minta ini ku Allah. Dan fakta ketika orang niku sudah hatinya condong gitu, meminta lebih besar daripada Allah, perintah Allah yang sebenarnya bisa menolong dia niku diabaikan. Diabaikan. Kula damelaken contoh. Antara adzan dan iqamah itu ada doa mustajabah. Ada doa mustajabah. Panggilan adzan terdengar. Di tempat-tempat mereka itu ada masjid. Ada masjid. Di situ ada gema adzan. Lebih mementingkan panggilan meminta kepada tempat yang dikeramatkan niki wau daripada hayyala sholah yang dipanggil dari masjid. Ini sudah hancur sudah. Kula niku sempat mengadakan elek-elekan yang delok-delok ngono, apa yang dilakukan. Bahkan sampai berdiri-diri. Sampai ngeten-ngeten. Jaluk ini. Dan ini meminta kepada sesuatu yang tidak memberikan manfaat dan madarat. Qul la ya'lamu ma fis samawati wal ardil ghaiba illallah. Gak ono sing ngerti. Urusan-urusan apa wae nek nggone bumi nek langit iki kejaba Allah. Ono bocah kuliah bertahun-tahun, skripsi ini gak mari-mari. Lah, gak digarap kok jaluk mari. Datang kepada salah satu wali, "Wahai wali, aku cepet ndang mari skripsi ini." Lah, turu ae ya gak mari-mari. Saking yakine, "Wahai wali, aku loro diabetes bertahun-tahun gak waras-waras, kayak ono sembuh." Tidak ada jaminan orang yang di dalam kubur itu, gitu. Yang di dalam kubur niku penghuni surga, nggak ada jaminan. Lah, niki talbis iblis. Begitu pinternya iblis menipu daya manusia. Dan penyebab penyembahan berhala di muka bumi niku sebab napa? Sebab kuburan. Yaghutsa Ya'uq. Dari kayak kenapa niku? Lima ulama besar zaman Nabi Nuh. Niku kan disembah, dijadikan patung, di kubur-kuburannya dipasang gambar-gambare dan dimintai. Ketika tiang niku sudah merasa khusyuk, duduk di sisi kuburan meminta. Bahkan menurutnya, "Lah, aku kan wasilah, iku kan wong alim. Iku kan ndongone jero kuburan kan dikai rezeki." Kan enten ayat ngoten ta? Orang yang di dalam kuburan itu kan diberi rezeki oleh Allah. Lah, keanehan mereka itu diberi rezeki, siapa yang memberi rezeki? Dzat yang memberi rezeki. Kenapa kok nggak minta langsung ke dzatnya saja? Kan lu enak, jaluk nang Allah saja. Wong Allah yu Ar-Rahman Ar-Rahim. Idza sa'alta fas'alillah wa idza sta'anta fasta'in billah. Ini kapan awakmu butuh pertolongan, jaluk nang Allah. Butuh bantuan, jaluk nang Allah. Mulane penting kangge kula panjenengan sedaya memahami masalah ini. Ketika kita niku sampun berpegang dengan tauhid yang lurus dan ayat ini menjelaskan wa iyyamsaskallahu bidurrin. Lan lamun nimpahake ka ing sira sapa Allah Allah bidurrin kelawan perkara-perkara dur, perkara-perkara sing membahayakan. Wala kasifalah, mongko ora ana kang mampu ngilangake dur kala wau kejaba Allah. Illa huwa, kejaba Allah. Dadi nek kita niku kaya kala wingi ana corona. Enten dagelan tengene YouTube, ana wong WA-an karo corona. Nah, niki tukang kibul yang lagi tren di dunia YouTube. "Aku ngomong karo corona. Begini dan begitu." Itu juga punya orang-orang yang bisa menerima ucapannya. Siapa mereka? Rata-rata mereka yang akidahnya lemah. Corona itu makhluknya Allah. Apa itu buatan, apa tidak buatan, dengan izin Allah ada corona itu, ada. Terus SMS-an, terus ini ngobrol dengan mereka. Lah, katanya dia minta begini dan begitu. Lah, obrolan-obrolan ingkang kados ngeten mendapatkan sambutan dari orang-orang yang tauhidnya lemah. Enten sebuah hadis ingkang dipun riwayataken Al Imam Tabrani, tapi gak krungu blas nguri. Budek. Ngotot yang belakang nggak dengar. Annahu kana fi zamanin Nabi. Saat temene enten tengene zamane Nabi. Nabi tasik gesang sallallahu alaihi wasallam, munafikun yu'dil mukmin. Enten tiang munafik nglarani wong mukmin. Faqala ba'duhum, mongko ngucap sebagian wong mukmin, kumu bina nastaghisu bi Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Piyambake ngomong nok kene iki ana berdiri di tengah-tengah kami, ayo minta tolong kepada Rasul. Jadi piyambake niku dihinakan gitu, dilok-lokno yukdi, dilok-lokno dihinakan min hadil munafik, saking ulai tiang munafik. Monggo Nabi alaihi salatu wasalam dawuh. Faqala Nabi sallallahu alaihi wasallam, innahu la yustaghasu bi wa innama yustaghasu billah. Sak temene aku ora bisa mbantu awakmu. Njaluk ndonga nang ngene Allah. Artinya ketika perkara-perkara itu yang tidak mampu dilakoni kalian menungso, karena menungsane niki wau mboten mampu, kita mboten angsal. Mboten angsal. Memang pelajaran akidah tauhid niku butuh dimatengno. Karena niki penyelamat. Penyelamat. Betapa banyak disebutkan tentang periwayatan-periwayatan ahli ibadah. Gitu. Sholatnya baik, ininya baik, ibadahnya itu baik, tapi dia penghuni neraka. Karena tauhidnya rusak. Tauhidnya rusak. Mulane ayo dhewek niki jaluk nang ngone Allah. Nek kapan sujud, sujud. Kan terus Nabi ma akrobu yakunul abdu inda rabbi wa huwa sajidun. Mboten enten hamba niku sing paling parek nang ngone Allah kejaba nalikane sujud. Sujud nih. Karena dia menghamba kepala nang isor. Jaluk nang ngone Allah. Di situ kan ada doa yang mustajabah dan diajarkan oleh Rasul ini kan enten telu. Di antaranya Allahumma ya muqallibal qulub sabbit qalbi ala dinik. Itu di sujud. Enten malih Allahumma ini as'aluka bi husnil khatimah qoblal mau, nggih, as'aluka bi husnil khatimah. Sing setunggale maneh Allahumma ini as'aluka taubatan nasuha qoblal maut. Niku tiga doa ini direkomendasi para ulama diletakkan di sujud. Jaluk nanggone Allah. Bisa juga kita ahli ibadah, tapi kita kadang akidahnya masih keliru-keliru. Ngingoni akik. Berarti ngingoni akik ada maksud akik itu bisa menolong. Ngingoni keris, kecuali hanya sekedar benda-benda sing diantikno ngoten mawon. Tapi lama-lama, nah, terus insya Allah mangke akan kita bahas bab tabarruk. Sajane pembahasan ini panjang, pol. Sampai berapa lembar nih? 1, 2, 3. Tapi pembahasan ini menjemukan. Nek kanggo murid mboten napa-napa, nek kanggo mustami kadang menjemukan. Karena mumet mawon pembahasan ini. Dan intinya nanti kelarinya ke tabaruk. Ngalap berkah. Saat niku saking rusake akidah. Sampeyan semerap kebu. Kebu niku ngising. Disengeni apa Pak? Pak Suhada. Kiai Slamet. Kebo dijengeni Kiai Slamet. Mboten semerap. Gak ora ya wis. Kiai Slamet niku nek kapan satu suro niku dirak. Teng pundi niku? Teng pundi? Teng Jogja Gunung Kidul. Sing ngerak siapa? Para kiai. Tokoh-tokoh agama. Uyohe, tletonge niku dijupuki, diraup-raup. Jare cek berkah. Dan ini sudah kesalahan merusak akidah yang luar biasa. Enten malih kuburan yang dikeramatkan itu tanahnya dijupuki, digawa mulih. Dikitombo bocah cilik, ini kapan panas. Subhanallah. Ini kalau sudah akidah teracuni dengan kesyirikan. Merajalela di mana-mana. Mulane perlu anak kula panjenengan sedaya niku kita bentengi dengan tauhid. Kita eling ucapane Luqman Hakim, "Ya bunayya la tusrik billah." Wahai anakku, aja syirik nang Allah. Bahkan Luqman Hakim niku gak takon nang gone anake, "Ma na'budu ma ta'kulu min ba'di." Apa sing mbok pangan aku wis mati, Nak? Enggak. Tapi Luqman Hakim takon, "Ma na'budu min ba'di." Apa sing kon sembah, Nak, saliyane aku? Sak marine bapak mati. Dan yang bahaya itu orang itu nyembahi Allah, mentake gak nang Allah. Nyembahi nang ngene Gusti Allah, salate nang Gusti Allah. Tapi mintanya tidak kepada Allah. Nanti kita ngene bab doa napa niku datang kubur, doa kepada kuburan. Itu bab piyambak. Gitu. Terus tabarruk ya berkah, alat berkah. Alat berkah, ludah kiai ini. Memang Rasul ada. Rasul itu ada. Keringetin, keruki. Ini kan Rasul itu khusus. Terus nalikane Ali bin Abi Thalib mripate sakit, didoni kali Ali. Kali Rasul kan laras. Dan itu tiang-tiang itu menunjukkan dirinya sekelas Rasul. Dan ini sampai pada kula niku, ya Allah ya, kenapa gini? Kapan kiai ini mari ngombe sisa itu rebutan. Katanya berkah. Nah, berkah-berkah yang seperti ini tidak ada dalam syariat. Sing ada berkah di mana? Berkah di air zam-zam. Berkah di mana lagi? Berkah pada madu. Berkah pada korma. Gitu. Berkah apa malih? Sing akan saya disebut tadi. Tapi saya ini dari mana? Ya mereka ini hanya sekedar itu. Lalu perlu kula panjenengan sedaya gitu bentengi anak-anak dengan tauhid yang tangguh, yang kuat. Begini nek kapan tauhid lemah, masya Allah. Ibadah piye wae. Gitu. Dengan ini disebutkan ya mbak ini kan dibatalkan seluruh amalnya, batalkan oleh Allah Subhanahu wa Taala. Tinggal berapa menit? Dan tiga pun. Gak iso fokus, Pak, suaranya. Ini bicaranya ditutup, ditutup. Kapan itu diulang mana? Ini kapan boten fokus itu kuat kan? Karena pembahasan tauhid itu butuh fokus. Jadi kalau bahas amalan, Insya Allah nanti, oh, dari bab doa aulia was-sholihin, doa kuburan-kuburan para wali lan soleh. Insya Allah kita bahas. Insya Allah hari yang akan datang. Mari nanti syafaat. Siapakah orang-orang yang diberikan mandat oleh Allah memberikan syafaat? Berapa orang yang diberikan syafaat? Di antaranya anak yang hafal Al-Quran. Anak hafal Al-Quran itu bisa berikan syafaat. Yang disebutkan oleh Rasul, Al-Quran syafi' musaffa wa makhilun musaddaq. Jadi Al-Quran itu bisa ngekei syafaat lan persaksian yang benar. Yang sing hafal Al-Quran bisa memberikan tolong. Kalau tidak, hanya abal-abal mawon, nggak usah diintel. Ini bujuki dan cari cari hidup di dunia, pokoknya penting hidupnya mapan.